Suwun batai ijek nongkone kabar sepasar. Jumlah murid sing dadi korban diduga keracunan teko program makan bergizi gratis utawa MBG sampai jumlah 220 murid. Teko jumlah kuwi 15 murid antarane ijen jalani observasi. Dinas Kesehatan Kabupaten Ngawi nyatet akeh 220 murid dadi korban keracunan sabare mangan MBG. Sapirang-pirang murid saiki yo ijen jalani observasi. Kepala Dinas Kesehatan Ngawi, Heri Nurfarudin nyatakno total korban diduga keracunan akeh 220 murid. Saiki 15 murid ijen jalani observasi no RSUD Mantingan sauntara liyane rawat jalan. Sapirang-pirang murid sing jalani observasi rata-rata sambat lara wetenge, ngeluh sirahe ambek muntah-muntah sampai kudu rawat inep. Teko kedadian kuwi pihak Dinkes terus nglakokno tindakan preventif ben ora kedadian meneh. Sauntara saiki pihak Dinkes yo ijek ngenteni kasil uji laboratorium teko sampel panganan sing dijupuk teko SPPG Bintang Mantingan. Kasil uji lab iso dirohi 10 dina ngas. Ita Wahyu, CTV.